niat ten mriki dadi saudara seiman. Sampean lagi diuji sing istri sakit nggih. Kula menungso kula nggih ndongaaken kepingine kula sembuh. Tapi lek Allah nggadahi kehendak lain nggih, mugi-mugi mawon husnul khotimah. Krana kula kiyambak nggih urusane nggih balik ten Allah. Kan ngoten nggih? Nggih. Kula menungso mung namung ndongaaken mawon mugi oleh ancene waras cen nutukaken tanggung jawab ten keluargae. Menawi lek ancene takdiripun Allah mugi husnul khotimah. Nggih Mas nggih. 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 Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sampe ndongane sing sapa